Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Kemis Pon setunggal Mei 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ngener Gusti. Para adiyuswa, kados pundi nalika Sang Ratu ingkang Maha Agung miji masrahaken kalengganipun kangge milujengaken kawulanipun. Mboten namung masrahaken kalengganipun, nanging ugi rela ngurbanaken seda sengsara kangge nresnani kawulanipun. Inggih punika gegambaranipun Gusti Yesus ratuning jagat ingkang rawuh ing jagat lan sumadya ngurbanaken diri kangge milujengaken jagat. Lukas 24 ayat 36 ngendika, nalika padha rembugan bab iku mau, Gusti dumadaan jumeneng ana ing tengahé sarta ngendika, tentrem rahayu ana ing kowe kabeh. Gusti Yesus ngetingalaken diri dhateng para sekabat sak sampunipun wungu. Suwunipun para sekabat wedi lan mangu-mangu sak manggihi Gusti Yesus ing sak tengahipun lan ngendika, tentrem rahayu ing kowe. Awit dereng pitados satuhu lan tasih kaliputan ajrih, para sekabat mangu-mangu. Milanipun Gusti ngetingalaken bekas tatuning ing asta lan suku minangka bukti bilih panjenenganipun nyata gesang lan wungu. Para sekabat pitados menawi punika panjenenganipun ingkang rila ngurbanaken diri kangge kawilujenganipun manungsa. Para adiyuswa, ing mangsa Paskah kita kaemutaken pakaryan sih katresnanipun Gusti Yesus ingkang sengsara seda sinalip lan wungu kangge mulihaken sesambetan manungsa kaliyan Gusti. Punika wujuding katresnanipun Gusti ingkang tanpa winates. Monggo menapa kita ugi mbikak manah kangge nampeni tentrem rahayu lan kawilujengan ingkang kaasta. Mangsa Paskah, mangsa ing pundi kita ngraosaken pakaryan kawilujengan saking Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, lumantar pakaryan katresnan paduka, lumantar sengsara seda sinalip lan wungu, nyata sanget katresnan paduka kangge nebus dosa-dosa kawula. Monggo paduka ingkang berkawula matemah kawula ugi tansah ngoyot dhateng paduka. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan kawula pitados paduka ingkang ugi badhe tansah nganti lan paring berkah. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Prapto Sanduki warga Ki Kajing Gondang Winangun ingkang dasak mangke nembe nandang sakit malih kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara ing mangsa Paskah menika tansah pikantuk berkah lan ugi pikantuk bagas kesarasan saking paduka. Sawetawis sedherek kawula ingkang sampun wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Bapak Triaji, Bapak Sugianto ing Aster 3 lan lari kawula Reno putranipun Bapak Pendeta Sucahyono Kenalan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ pamong utama ingkang wonten ing pemulihan, Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono. Kawula pasrahaken Bapak Agus Budi Pranowo ing Kalinegoro, Bapak Amung Pracoyo ing wilayah Sekawan, Ibu Titik Marioto wonten ing wilayah Pitu, mekaten ugi Ibu Lis Martono wilayah Kalih. Mekaten ugi kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandang sakit ing bab paningal. Kaudripun sedherek kawula ing GKJ Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito, warga GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto
dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo wonten ing GKJ Tlepok kawula pasrahaken Ibu Isti wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo, mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil. Ing GKJ Immanuel Sulu kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun. Ing GKJ Wonosobo kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rudiah Sumardi. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Ungaran kawula pasrahaken Ibu Sukito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali. Kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden. Ing GKJ Sragen kawula pasrahaken Bapak Wursitoryadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro. Kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambrih sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.